Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Kaula nuwun ngarsanipun sepuh bini sepuh dali aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas mewah lebto ing pitutur ingkang pantes pinundisa kinabekten wonten ngarsanipun Manglan Praja mewah saking negari ingkang dados pandam-pandaming sedaya kaludasih ingkang pantes sinudarsana wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para haji-hajah ingkang pantes kita takdimi ingkang satuhuluring budi menapa dene para rawuh kakung saha putri ugi ingkang tansah kinurmatan mliginipun wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Suharjono sekalian ibu mandhapipun dumateng pangomjong temanten sedayanipun ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pangapunten sadaringipun parikedah kula hanjing ketwacana dalah gempil kamardikan panjenengan sami ingkang kalanipun nembe sekecok imbal pangandika. Injih mudi dawuh saking kadang kula anem panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian ibu wonten ing kalenggahan siang menika awit ruang bombong bebek piraning manah mboten kuwawi matur wonten ngaso panjenengan sami mila miji jasad kawula kepareng nanggapi menggah atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Suharjono sekalian ibu wonten ing kalenggahan siang menika. Namung sadèrèng kula aturaken langkung rumiyin moga sareng-sareng panjenengan sami kula dhewekaken malih ngambali ngaturaken syukur-syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala. Karana nikmat rahmatipun hidayah dalam barokahipun ingkang tasih rumentah dumateng panjenengan sami dalah sangka Allah. Tetela wonten kalenggahan siang menika kula panjenengan sami saged kempal manunggal silaturahim hanjenengi pahargyan prasaja wonten ing kalenggahan siang menika kari manggih kawilujengan boten wonten alangan setunggal menapa. Datan kantun salawat dalah salam mugi atur dumateng junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampiyun ingkang pantes kita suwuni syafaat dalah pitulunganipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Sagung para sepuh para sami ingkang sahat kula hormati, mliginipun panjenenganipun Bapak Suharjono ingkang sampun kepareng hamiji dumateng dutaning pangarsaning lampah wonten kalenggahan siang menika ingkang saestu kula hormati. Ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian ibu lumantar kawula ngambali ngaturaken kawilujengan rawuh panjenengan sami. So ngaturaken bing panuwun ingkang tanpa pepindhan diri rawuh panjenengan wonten ing kalenggahan menika tansah pinaringan kawilujengan boten wonten alangan setunggal menapa saking tlatah sakragen ngantos dumugi Purwayasa njero naga Sarimbaya lali menika. Dene ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Suharjono sekalian ibu madhapipun keluarga ngaturaken salam taklim kita tampi kanthi raos ikhlas kanthi wasilah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katentreman kawilujengan adalah karhayon tansah kajiwa dumateng kita sedaya. Dene atur ingkang salajengipun
Panjenenganipun Bapak Suyakna sekalian Ibu Rusmini lumantar kawula saestu ngaturaken sewu agung panuwun ingkang tanpa pepindhan konjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suharjono sekalian Ibu ingkang sampun kasdu boyong putra temanten kekalih panjenenganipun Mas Lulut Ardiansah putra kalian Mbak Alvinda wonten kalenggan siang menika karimaos bismillahirrahmanirrahim pasrah panjenengan putra temanten kalih kula tampi kanthi suka bingaing manah tumunten maneh badhe kawisuda miturut adat widana ingkang tasih sinengker wonten ing tlatah para yayasan mriki. Dene kang salajengipun saestu panjenenganipun Bapak Suyakna sekalian Ibu estu badhe nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapak Suharjono sekalian Ibu mbok bilih sawetawis putra temanten kekalih lenggah wonten ing mriki kepareng badhe pun bimbing pun arahaken murih saged mlampah wonten ing keluarga menapa dene wonten ing masyarakat dados mangertos taca caranipun gesang wonten ing masyarakat agung. Dene kang salajengipun saestu panjenenganipun Bapak Suyakna sekalian Ibu ngaturaken sewu agung panuwun ingkang tanpa pindhan dene panjenenganipun Bapak Suharjono sekalian ugi sampun boyong putra temanten salah dipun ombyongi dening para pangonjong temanten ingkang semanten saestu mboten dadosaken repotipun Bapak Suyakna kasingan malah kleresan saha dipun suwun kanthi pandonga pamujinipun mugi-mugi pahargya kalenggan siang menika manggih rahayu mboten wonten alangan setunggal menapa. Dene mbok bilih sawetawis pahargyan sampun purna panjenenganipun Bapak Suharjono sekalian Ibu kepareng mundhut pamit badhe kondur dumateng tlatah Sragen mboten langkung. Panjenenganipun Bapak Suyakna sekalian Ibu lumantar kawula ngapun ngaturaken wilujeng kondur ngantos dumugi dalem sowang-sowang pinanggih kalian para keluarga. Sagung para prisipa pangesami bubilih mekaten katur kawula. Minangka taling atur saking panjenenganipun Bapak Suyakna sekalian Ibu namung seru panjungunipun kepareng lelenggan kanthi mardu mardi kanthing penggalih ngantos dumugi tuntasing pahargyan wonten ing kalenggan siang menika. Semanten katur kula kathah atur ingkang lepat, kathah atur ingkang krahan ujuprana ing panggalih tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Panutup atur wallahu muwaffiq ila miqtarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.